Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten maknya. Sore-sore guys, jam 4 ini maknya wis 2 minggu ra ganti tremek kasur. Iki awake rada wis sehat. Iki perbane sudah diganti tadi. Oke, alah. Ini lho pemirsa, nek ora dodol yo ya ini pengangguran. Sebetulnya ngono mae ndek kenane iki wis waras. Keterak patuk, pilek, mriyang iki wis waras. Wong jenenge cilokane wong ki ora diduga-duga ya pemirsa ya. Iki suaraku ki mbok piye? Jek glorok-glorok ae. Padahal aku ya wis ra mangan apa-apa lho pemirsa. Mangane cukup mek sampel. Soale ora dikaya ora dikaya ora dodol Mbak Sum yang ada di Tuban. Iki pengangguran mek nglemokno awak karo masakno bojone, karo nunggoni anak-anake soalé mopo. Bahasa mopo ki nek ning desa Cepu ki mopo ki wong ora mergawe, soalé sikile sakit. Maksude kaya kena pacul, kena eri, kena gaman, sing ning sikil kira-kira ora iso aktivitas ado-ado kuwi jenenge mopo pemirsa. Iki diawali dengan 1, 2, 3 glowing. Sore-sore jam 4 timbang wis rampung, wis salat asar iki mak ayo tak noto kasur, noto bayang jero soalé apa? Angger wis 2 minggu ki wis ganti, lambune ganti, spray, bantal-bantal kemang ya wis tak PP, tak ganti, guys. Ben ora gatel ngono. Kesehatane yo dijogo biar resiki omah yo kuwi yo penggawean. Lah kontene piye wong konten ora dodol yo ning omah ae yo resik-resik bar dijenguk Mama Dewi. Ora matur nuwun yo Mah, apa-apa kok Mama Dewi ae. Adik-adikku do nendi yo kok ora padha mikir Yune. Yune kena apa yo wis ra apa-apa tare wong padha duwe aktivitas masing-masing. Yes, gak masalah. Ora didelok didongakno selamat ae ndang waras. Soale kaki iki ya wis ora mriyang, guys. Mergo wis disuntikno, suntikane larang. Dadine yo mandi. Iki seandainya sing kena paku ki Demen sekali dus semaput. Soale Pak Demen ki yo duwe ngono kuwi kena kaya tetanus. Oke, iki kok mau carane enteke, aku tak noto bayang yo, guys. Bayangnya 2 minggu ra tak pasang. Sudah 2 minggu ra tak ganti. Halo Mbak Sum yang ada di Tuban, pripun kabare Mbak Sum? Sehat nggih sak keluarga, sak anak putune. Ya wong. Sing kok kasur maknya iki lho. Mak lagi kena penyakit enek-enek. Oke, ditoto guys. Wongi seneng nek kamare resik iki ya seneng. Dirawat. Karek ngrawat lho pemirsa ya. Ditukokno Mbak Sum yang ada di Tuban. Ya wah, tak dongak-dongakno wae sehat kabeh. Sak anak putune sak keluargane diparingi sehat seger waras. Ki maknya noto kasur. Gaya apa wong ra dodol ya toto-toto omah iki urung resiki lemari barang, guys.
gulinge kurunge ora padha, goleki ora temok. Gulinge ora temok saronge pemirsa. Saronge beda-beda. Sing ora apa-apa. Cil. Gulingnya merah nih, kita taruh naik. Oke, sik guys, isi sesuk kumbane yo bak, ditinggal pirang dina sakit kumbahanku yo bak. Wis ditungak-tungakno ae. Mae ndang cepet-cepet sikile iki kering, nek kering ndang dodol, guys. Ya wah, cekelan duit pira-pira iki nek dodol kan yo ayem. Ngene iki wis ra dodol nek 10 hari, wis sampai meh 2 minggu. Potong kosong berbunyi ra ndek duit, guys. Iki apa ndang ngalami dodol neh. Lebih ora dodol, nuruti loro rene enteki. Oke pemirsa, kontenku hari ini resik-resik kasur. Data le, ketok pramai. Maka menjelang masih kau yang Oh iya. Apa gini bakar kan gini bakar. Kasur kok dilanjut ya nyapu njaba kono. Sing penting kakiku ora sampai kena banyu. Tur yo gak oleh mergawe ning telas-telesan, guys, soalnya jek telas. Engko nek sama kena telas-telesan iso penyakitnya malah dadi. Oke, ki obate tak ombe. Tapi suaraku ki masih masih apa jenenge glorok-glorok. Mae padahal yo ditukokno Mama Dewi. Adem, apa penyegar cap kaki 3. Ber halo Mas Samad. Mas Samad makasih ya. Ijek eling mae, saya belum komen nang aku yo matur nuwun. Mas Samad tak dongak-dongak sampeani rezekine yo akeh. Ijek eling mae apa jenenge ngekeki komen apik. Makasih. Tak balekno neh yo Mas Bagus. Muga-muga rezekine sampean tambah lancar. Amin ya rabbal alamin. Nek duwe bayaran yo tak dongano bayarane sing gedhe yo Mas Somad. Matur nuwun komenane dan semua member-memberku ning diae di seluruh Indonesia. Matur nuwun isih iso seneng ngomeni maknya. Aku berterima kasih sekali. Isih peduli, isih gelem nonton, Mbak Mia Nida, Bu Endang, Mbak Kusmin, semuanya dimanapun berada sing ora tak sebut yo sepurane masa mak kon duting pokoknya semuanya ora sak terkecuali. Aku matur nuwun ijik didelok nanti skip padha ijik seneng ndelok YouTube mak ya amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing seneng ndelok ya tak dongakno rezekine tambah akeh, panjang umur, dijauhkan sengkala bebaya apapun, semua sehat selalu, terutama yang belikan kasur kita eling-eling sampai mati pemirsa. Tak inget-inget sampai mati rezekine Mbak Sunjang ada ribuan tak dengak-dengak lancar mengalir kaya omongane maknya. Ki berhubung ora dodol yo penggaweane mek ning omah yo nyuci, yo resik-resik omah, masak guys, soalnya urung iso dodol. Insyaallah 2 hari lagi apa 3 hari lagi mae nek wis kering kakike ini, maksudnya kakike yang kena paku sudah kering, aku mau berjualan lagi seperti biasa. Iki ora jualan wis bingung. Bingungnya punya pemirsa. Maksudnya sing dino bingung kuwi berasnya enek lah, tapi beras ki nek ra digelono blonjo yo gak matuk. Dadi yo iki cepet-cepet ndang tak kondang garing, obatnya tak minum terus aku ndang lekas iso dodol.
koyok biasane. Oke pemirsa, dilanjut aku apa nyapu. Soalnya juga nih ya mumbruk guys. Gulai apa tadi? Tampar. Tampare sapa? Pari-pari. Mbok digowo to? Gulai ini kan lho. Oke, ini ima. Iya ya. Lah ke tampar cilik kok. Kope nyapu le. Ah, Mas, pedean le, syuting le. Lho, bocah-bocah kae lho le ning panti asuhan. Kalau padha rono pedeane, nek nek wong ndek mang yo akeh. Mang akeh le. Mang padha nglumpuk ning kene. Ki mbok wis padha golek anek. Kalau ngetan ning panti mbondokan. Iya, Pak. Dene pondokan, Mas. Pedae metu sawah kenek kok. Iya le. Oke guys, dilanjut nyapu. Wis masang spray. Wong tare ora jualan, ya penggaweane ngene iki. Nek jualan oyane ya pulang. Baru pulang. Ndelok wong sawah ning sawah lagi tuh. Mulai. Untuk saon mulai. Untuk saon mulai. Tapi ya, Sing wangi. tak empeng yo ngene ae. Alah ya pokoke urip iki dene. Masiko ini. Masiko. Damane Mas Eko nek kowe mek tampar mbok nggo apa le? Aku delok ra masiko delok. Delok ya delok wis wengi kok nek odong-odong kowe bingung. Nek renek mumet. Oke pemirsa, tak cukupi semene ya kontene dina iki. Make nek toto-toto bayang, toto-toto kamar. Dilanjut iki nyapu. Ya sementara li istirahat sik dodole. Wis laran sik soalnya yo sikile sik. Engko nek tanggo nyak-nyak malah sakit. Ki sesuk untuk buone jambe undangan ya mbah jam piro iki. Oke pemirsa, aja lali di-subscribe, di-like, di-komen, di-share. Sakakae ning YouTube Manya Official yang bantu Tripun Glowing. Soalnya dina iki ora urung iso kok berdodol, ijek istirahat dulu. Disuruh sama paknya istirahat sik, Mak. Nek awake urung beres tenanan ora usah dagang. Oke, didoakan saja besok kalau ada dapat arisan. Muga-muga soalnya tinggal 3. Sesuk ndelok ning arisane nggone Bu RT, nek muga-muga yo entuk kena nggo tuku beras, kena tinggu blonjo setiap hari. Oke, guys. Salam karo memberku ning diai luar negeri, luar kota, luar daerah, dimanapun berada, yang ada di Terminal Ngawi, yang ada di Nasi Padang Ngawi. Halo, selamat sore semuanya. Aku sampai kangen Pak Kole kalau yang ada di Mojokerto. Oke guys, tak cukup semene konten dino iki. Nenek tutur kataku yang tidak jelas, aku mohon maaf. Soalnya maknya ayo rung iso dodol, ijek sakit. Mungkin insya Allah 3 hari ke depan nek wis kering aku langsung jualan. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae yang selanjutnya. Wassalam.